yaksa lelaku Nyai Brajamusti lan Nyai Kala Bendana padha becik sowanmu. Kakang Brajadena wantuk pangestumu Raharja lakuku bektiku katur Kakang. Yo Kang, slamet tekaku sembahku katur yo Kang. Ya wis tak tampa. Janur gunung tekamu ana glagah tinunu kene ana parigawe apa di Kakang Brajadena. Kang sepisan sowanku merti njo kaharjaning Kakang Brajadena. Dene kaping pindho aku lan Nyai Kala Bendana diutus Kakang Mbok Arimbi kinen nderekake Kakang Brajadena tumuju marang Praja Pringgondani bareng sak lakuku. ana parigawe apa aku kudu sowan marang Pringgondani. Wela, Kakang Brajadena apa kowe lali marang kewajibanmu dadi pepatih Pringgondani? Kok nganti pirak-pirak wis waren ora sebokati dadi pikiran Kakang Mbok Arimbi. Apa kowe loro to, Kang? Kala Bendana aku rasuan sebab ana bab kang kudu tak rampungke. Ana kadipaten glagah tinunu kene. Oh, tak kira Kakang Brajadena loro. Dene kaping pindho swanku diutus Kakang Mbok Arimbi nderekake Kakang Brajadena marang Praja Pringgondani saperlu ngestreni lan paring durung pangestu anggone Kakang Mbok Arimbi bakal nganakake kepiyakan ratu ana ing Pringgondani. Wis sidan ratu. Yo Kang, ayo gek ndang dandan bagus kanggo minyak wangi budal bareng aku. Banjur sapa sing bakal diwisuda dadi ratu ana Pringgondani? Kang bakal dadi ratu ana ing Pringgondani ora liya anakmu Gatotkaca. Kagiatri sangka pirangmu rinanggul kinempet-nempet dosa ngertnaning bawana bujleng iblis laknat bener kang dadi rasaku. Lho Kakang napa sajake Kakang Brajadena ora kepranan? Brajamusti lan Kala Bendana apa nalarmu wis keblinger? Wela, kok ngono to Kang? Coba usaasien rasamu. Yen to Gatotkaca dadi ratu ana Pringgondani, ora wurung kowe karo aku mung dadi kekeseting Gatotkaca. Gur dadi gedhe baling mungsuh. Mengko dhisik Kakang Brajadena. Kok bisa ngendika kaya ngono? Nalare piye? Oh, labuka punung. Apa kowe lali yen to Gatotkaca kuwi trobosaning mungsuh? Tukulaning satru Gatotkaca anak Werkudara. Werkudara anak Pandhu. Pandhu kuwi kang ngedani Rama Prabu Kalatrembaka. Aduh Kakang, malah ora nggraita babar pisan. Jebul Kakang Brajadena duweni panrasa nganti tekan semono. Gatotkaca kuwi dudu wong liyan kebrayan nanging kuwi iso kulit daging anake Kakang Mbok Arimbi. Wis to Kang, lakon
Lelakon sekolah ditutup ayo buka lembar jaket kakak ajar lanendah. Weh, kowe buta pengung. Rungokno, aku ra sudi dadi ketipali Gatotkaca. Rungokno sumpahku, wiwit dina iki Brajadenta balela marang Pringgondani. Kadi karunane kaswase aning marga malaku ulah dalah Kakang Brajadenta nganti semono anggonmu nibakake sumpah nganti lali Purwodasina. Kowe piye to Kang? Kowe malah mbuteke swasana. Rungokno kowe sing padha keblinger pikiranmu. Kowe gur dadi ketiplaking mungsuh. Kowe ora krasa dadi keseting mungsuh. Deku-deku nyembah turuning mungsuh. Kakang, babar pisan aku ora duwe panyakra bawa. Kang kaya mbok pikirke, aku gur kandrung marang kerukunan Kang. Brajamusti, kowe aja bodho. Kowe lan aku uga duwe hak dadi ratu ana Pringgondani. Negara Pringgondani kuwi warisane leluhurku. Kudune aku lang ancik-ancik kamulyan Pringgondani. Ora malah kekeset marang trubusane mungsuh. Wela, gede cilik kowe milik para kabukten Pringgondani to Kang. Sakarepmu sing ngarani. Becik kowe minggato kandha marang Gatotkaca. Sembada dadi ratu Pringgondani yen bisa nyempal bahune Brajadenta. Olah talah Kakang Brajadenta pancen ora kena digawe becik. Yen kaya yen ngono aku Kang Winaka Jakang jerone Pringgondani. Abur sirahmu. Tengarane ngajurit kong maguru kongso ora pangling ki ana kethek putih ya Anoman ya bener pangucapmu.
Aswatama ndak bela. Hush. Lancang pangucapmu. Sing wiwiti mau sapa? Nadyan aku sipating rewanda ning duweni kasusilan. Balik kowe iki anak pandhita. Ning cak-cakanmu ora beda jalmawanan. Iblis laknat. Nantang perkara ora minggat kelakon ketemu teh gariaran. Janji ora ilang kedepke Aswatama tanpa mustaka.
kondang kanjeng langit kelap-kelap katon lur kene cangeng alis bekekek satu lito hemel Ndara Abimanyu jenengan ndika badhe tindak pundi Gus Kyai Semar aja dadi ati sira saat maja tak kanthi manjing wana lekasing sedaya bakal tumuju ing marang Pringgondani nyekseni Kakang Mas Gatotkaca kang bakal winusuda jumeneng Narendra ana Pringgondani Mula Kyai daya-daya tumuju praja Pringgondani monggo kula dherekaken Gus sabdaning kukilare kanikara sakotor
Sakrawuh Matswapati kakekku. Aku ngaturke pambaga panakormo basaku katur. Semanten ugi Arimbi ngaturaken sembah sarawuh paduka Eyang. Yokluk Werkudara lan Arimbi wis tak tampa. Wah. Memange Eyang Matswapati Kakang Barep lan Kakang Kresna tak aturi rawuh. Wektu iki kalungguhan iki Gatotkaca bakal disenggakake dadi ratu ana Pringgondani. Wah, mangsa borong Eyang Matswapati kang bakal winisuda Gatotkaca lan aku njaluk pangestune Kakang Barep lan Kakang Kresna murih rahayu laku. Kaluhuran menapa ingkang dados pangandikanipun Kakang Mas Werkudara? Mawantu nyuwun pangestu paduka Eyang saha para pepundhen amrih yuwaning lampah. Yayi kadangipun Kakang banget bombong jroning ati. Kula Gatotkaca bakal dijumenengake ratu ning Pringgondani. Kakudanganipun Kakang anakmu Gatotkaca bisa gawe kuncaraning negara Pringgondani. Ora lewat pun Kakang, uga manghayu bagya. Anakmu Gatot bisa bakal disengkakake Narendra ning Pringgondani. Pun Kakang percaya lamun Gatotkaca bisa dadi ratu adil para marta. Kula putuku kabeh. Wektu dina iki Gatotkaca bakal tak winisuda dadi ratu Pringgondani kanthi jejuluk Prabu Anom Harya Gatotkaca. Tandya bala Pandhawa ya kumulung mangung sireng sata Kurawa. Kakang mbok kepaten matur. Paran pawartane sira tak untus nganti Kakangmu Brajadenta. Atur ketiwasan. Kakang Brajadenta mboten purun sowan dhateng Pringgondani. Sesampunipun mboten sarujuk menawi angger Gatotkaca dados ratu. Malah sesumbar badhe merong kampuh jingga. Gatotkaca, ayo tak kanthi mapake pamanmu. Mbok Arimbi mapakne lakuku. Duwe karep apa sira duwe lekas kon kaya ngono? Aku ora lega yen Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Banjur karepmu piye?
njaluk kamukten Pringgondani. Tak ulungke bareng karo nyawaku. Takon panjalukmu. Paman bekti kula katur. Ora sudi nampa bektimu. Kowe dadi ratu aja gur nglungguhi kosok kloso gemelar. Kersa paduka dos pundi? Ketokno kaprawiranmu, seblakno dadamu. Andon yudha karo aku. Dosa menapa ingkang kula sandang. Nawi kula nungkak krama kalih paduka paman. Dampar Pringgondani kula aturaken panjenengan parat. Wonten menapa ngger kok sajake tida sida. Allah anggen kula ranuli paman Brajadenta. Kinarya pangantep panggalih paduka. Kula badhe manjing wonten epek-epek kiring paduka. Mangke kula aturi namaken ingkang paman Brajadenta. Oh,